Sajane kan iso ditebak, misalnya ngene, kowe tukaran mbek bojo ge apaan? Setengah tahun sangka kawin iki alamat. Umur-umur bulan madu kok wis tukaran. Tapi nak kowe sering tukaran mbek bojo sering jok pira bar 10 tahun. Normal iku. Jak melarat 10 tahun wis bosen. Dadi pancen wis wayahe brontak. Kan orang kan bisa diukur ngamuke kapan, misalnya aku bertukaran mbek bojo, lah kawin pirang dina seminggu. Wah, salaman. Al bidayah lahian nihaya wong kawitan umur-umur bulan madu kok wis tukaran. Tapi nak bar 10 tahun itu kesunatan cara kowe. Sing kuat tidak melarat. 10 tahun iso. Nak kuat ya bojomu kelainan, wis kelainan. Jadi iso diukur, tunggale ngiyai semangat. Iku mesti ngiyai pertama setahun rong tahun. Nunggu wis suwi mesti wis biasa. Perkara wis bosen, semua keinginannya agak kesampaian. Pas latihan kiai kan bayangno masyarakat nurut kabeh, ngaji kabeh. Bareng puluhan tahun masyarakat tetap biasa-biasa wae. Sesuai kan style kendo. Jebule padha wae. Nek semangat pertama mesti semangat. Nah takon imam masjid, semangatnya mau pirang bulan boleh. Buang dan istiqomah jamaah, jebule reaksinya tetap soft awal tok. Tambah istiqomah tetap aja soft awal, malah kadang merotoli. Sesuai mesti mikir, tak rewangi ngene yo. Reaksi publik ya panjat, sesuai mengendorkan diri. Akhirnya gawe wakil. Gawe wakil sesuai mulai dimami santri ya sesuai santai. Iku sing bener, mulai bener ya iku. Mereka tambah semangat mesti tambah kecewa, orang kok tambah. Makanya itu uniknya Quran, ketika Rasulullah terlalu semangat itu malah mbek pangeran didawi la'allaka bakhi'un nafsak. Muhammad kowe aja terlalu iku menggebu-gebu oleh dakwah. Mergo untuk iman ora iku wis iku urusanku. Sementing kowe dakwah standar wae. Aja sampai bakhi'un nafsak rusak awakmu dhewe. Tapi nak kanggo kiai pemula enggak baik niru saya. Saya itu terlalu rileks. Kiai semula CN semangat ben duwe status mau. Nah, kalau kan statusnya saman lah. Semangat terus semangat terus mohon aman lah pokoknya. Jadi akhirnya pangeran sakit Kanjeng Nabi karena terlalu apa? Tapi itu justru nunjukno Rasulullah betapa sangat mencintai umatnya. Beliau tersiksa kalau orang tidak dapat hidayah. Sampai la'allaka bakhi'un nafsak, sampai kata mufassir muhlikun nafsak. Nabi hampir tarodda anil jibal. Sampai pernah berencana cuek lah. Terus sampai Allah dikandani, sudahlah masalah hidayah itu saya. Laisa 'alaika hudahum walakinna wa yahdi may yasha. Sudahlah kamu ngaji saja, kamu dakwah saja, tapi tetap laisa 'alaika hudahum, itu tidak wilayah Anda untuk memberi hidayah itu. Kados kula ngene ngaji wae. Ada muni ngene, aku pengen ngaji ning Damaran terus tak ulang alim kabeh, demen setruk ben nanti niat. Oh mesti kecewa. Ayo paling sing paham piro, ayo ngaco. Ayo ngaco tak tes. Tapi nak targetnya gak paham no, soalnya ngaji, silaturahim, guyon bareng, bar mulai, bar terus. Wah mesti rangarah kecewa. Mau takut wong ngaji Gus Pak, ya ngaji. Piye keterangan wis pokoke apik. Baleni ra iso iki lho rekamane. Ayo kelakuanmu ngono to, kira-kira. Jawab. Ayo jajal tanpa rekaman baleni. Nak ra ngelantur. Lah misalnya terus kiai ini diambisi ngaji muridnya paham. Kira-kira demen kecewa ta? Lah bojo yo ngono tak wari. Ana wong kepengin bojone sholihan, riman, ra bantah. Demen kecewa. Kowe iku sapa? Wong mbok cukupi wae jek bantah men ra mbok. Sokoke ditarget bojo iku penting wedok, nak salat madhep ngulon. Ya wis ngono. Iku mesti gak gampang kecewa. Lho kula es kiai, bojo kula yo ning. Aku narjetno bojo pokoke urip, salat, seneng. Dadi ra usah bayangno teko lunga disambut, terus digodhogno banyu nggo teh, mbok disiramno ya ora. Demen kecewa, apa? Demen kecewa. Pokoke angger teko takoki, jek urip, Dik. Alhamdulillah bojoku isek. Misalnya kok minggat mulai, Mas aku semula nang wong tuaku. Melok kowe ya melarat atau melok wong tuaku. Alhamdulillah Dik ge cerdas. Tahu sing pantes dieloki. Dan cara hukum melok wong fakir iku kebodohan. Melok wong tua sing sugih itu kepintaran. Tanggapi secara ilmiah.
Kok ngergoni wong lanang ujug-ujug mulai? Ndak, ini kamu punya istri yang menghormati ilmu. Di mana-mana melok fakir ora enak. Melok wong tua sing sugih iku enak. Berarti bojo pinter ta goblok? Pinter. Jadi sing syukur ya. Alhamdulillah dek kok pinter. Kowe genane melok aku fakir 5 tahun aku ya jagal. Wong kok gobloke ngono. Jadi Jokowi mulai iki. Lah misale ki dirafak. Wis Mas tak rafakno Mas, aku pegat Mas ngene-ngene. Ya ngomongi ngono. Nak pancen kowe entuk sing luwih apik timbang aku. Ya piye meneh. Tapi iku kan barang sing ora mesti. Sing karuan mesti iku ya aku iki wis bojomu. Terangno. Mengejar barang ra mesti iku bahaya. Terangno. Tapi nak bojo menjawab ngene, fakirmu wis mesti. Sugihmu ke depan ora mesti. Nak adu al yakin la yuzalu bisak. Baru saiki malah ngaji usul fikih. Ngaji kaidah fikih al yakin la yuzalu bisak. Semalah debat. Tapi intinya gini ya, dari mengerti seperti ini, kemungkinan para mufassir salah dalam mengartikan Quran itu kecil. Karena hadori Nabi di dalam untuk wahyu itu roh nita ini. Mulane Aisyah radhiyallahu anha iku ngerti banget Nabi nantok wahyu. Kenapa tahu? Ketika ayat Baroah terbebasnya beliau dari tuduhan apa? Zina dengan Sufyan ya, Sufyan al-Mu'attal itu Nabi itu fi yaumin syatin, di hari yang sangat dingin, musim dingin. Di Arab itu kalau musim dingin itu ada salju. Umumnya wong musim dingin kan buatan keringetan Kang Ali. Umumnya wong musim dingin buatan apa? Keringetan karena musim dingin. Iku Nabi kalau saking untuk wahyu, saking paniknya, saking beratnya wahyu itu wa innahu la yatafassadu araqon, kenangane Sayyidah Aisyah. Beliau itu bercucuran keringat padahal fi yaumin syatin, di hari yang sangat dingin. Sehingga Aisyah tuh kaget, wah berarti Nabi untuk wahyu. Ternyata wahyu itu adalah pembebasan Sayyidah apa? Aisyah dari segala tuduhan apa? Zina. Kayak apa ulama itu? Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu, ini ayat turun di musim dingin dan Nabi sampai keringetan begini. Jadi detail peristiwanya tentang hadisul ifki. Rawinya seorang Sayyidah Aisyah di rumah Abu Bakar, ditunggoni ibunya Umi Ruman. Itu detail. Kesalahan itu kecil sekali. Bayangkan kalau tafsir itu diomongkan orang sing pokoknya ono ayat piro boraro. Bareng roh wis terjemahan. Sing nerjemah dhewe ra wong alim. Sing umate akeh ya wong bodoh kabeh anut. Terus otoritasnya itu di mana coba? Bayangkan ulama dulu wis alim, diuji oleh orang alim, dia murid alim, dikontrol oleh orang alim. Imam Bukhari itu diakui orang alim setelah diuji 100 ulama ahli hadis. Itu lagi lolos. Saiki ora, wong bodoh kabeh ngaji, iku wae niate ngaji mau golek barokah, ora golek paham. Mergo wis ngerti nek ora bakal paham. Dadi akhirnya ya realistis ae. Takoki kenapa ngaji sing untuk barokah. Semangkone kok nguri ora paham. Mau kenangane ngajine rame, wis ngono tok. Mbak Kasapo mbah kok nguri rapati krungu. Padahal umpama ngarep lah ya padha ae rapati paham. Dadi mulane nek rapati paham kok nguri ben alasan nek ora paham. Tapi ngaji ilmu sama ulama dulu tuh ora paham ora iso. Wong dites. Imam Syafi'i itu ngaji Imam Malik itu dites. Maca muwatta sik disinaoni sik lagi ngaji Imam Malik. Terus cek dites. Sufyan As-Tsauri nate ngetes Imam Syafi'i ngene. Cara kowe mesti gagal. Tes-tesane ngeten. Ada Sufyan As-Tsauri, ada Sufyan bin Uyainah. Ini ulama-ulama seniornya Imam Syafi'i. Ya Syafi'i nanya lo ya jangkar karena lebih senior. Ma maknal hadis la tuharriku tayra atau atiron la tuharriku at-tayra min wakanatiha. Sebagian riwayat min makinnatiha. Manuk iku aja mbok obahno sangka kurungane. Ya, manuk itu jangan gerakkan. Jadi sangkar burung itu jangan kamu gerakkan saat ada burungnya. Tapi posisi pintu terbuka. Karena Imam Syafi'i itu orang alim. Dites, oh maknanya begini. Orang Arab itu kalau mau pergi itu tayamun maupun tasyaum. Jadi kalau burung di obano kurungane kok terbang ke kanan, maka perginya mubarak baik. Tapi kalau digerakkan burungnya terbang ke kiri, maka pergi ini buruk.
Nabi melarang itu. Nabi melarang umat Islam punya penyakit tatoyur. Tatoyur itu apa? Menggantungkan nasib dengan toirun, burung. Makanya di surat Yasin apa? Innama toirukum ma'akum. Jadi apa? Paham lagi ya. Jadi orang Arab itu apa? Corong Jawa itu apa? Adu nasib, mengundi nasib. Kalau orang Arab pakainya apa? Burung. Nah, orang Jawa kan cecek. Misalnya cecek ceblok. Wah, alamat elek ra sida lunga. Padahal sing mesti kan ceceke hati-hati, iku sing mesti nganti. Tapi wong Jawa nafsire kan cecek ceblok, iku berarti celaka ya. Sing celaka ceceke ta wong sing ngapi lunga. Tapi orang Jawa ora ya. Ngapi lunga ana cecek ceblok gak sido jare alamat apes. Padahal cecek tiba sing mesti kan siji gak hati-hati. Nomor loro iso wae dene latihan jumping. Ane latihan uji apa? Uji nyali. Nah itu Imam Syafi'i itu paham betul. Adatul Arab itu kalau mau pergi itu menggerakkan sangkar burung yang ada burungnya, kemudian kalau terbang kanan alamat baik, kalau kiri alamat buruk. Lah Rasulullah itu melarang itu. Makanya terus ngendikan la tuharrikut tayra min makin nadiha. Akhirnya terus kata Sufyan bin Uyainah, ya Aba Abdillah, qad analaka antuftiya, kamu sekarang berhak fatwa karena sudah alim. Cara sing ditakoki kowe, aja geman ya manuk mbok obah-obahno. Kurang pegawean tas pundi, karena uteke wis ora sambung. Lah ya cung aja geman manuk ning kurungan mbok obah-obahno. Mesti jawab sampean, lah kurang pegawean tapi kok manuk apa? Tapi Imam Syafi'i tahu betul maknanya adalah apa? Rasulullah tidak ingin orang menggantungkan nasib dengan pergerakan burung. Dan itu adatnya orang Arab dulu-dulu. Makanya no inna tatoyarna. Jadi tatoyur itu maknanya apa? Menggantungkan nasib dengan melihat arah terbangnya apa? Burung. Mulane diarani toir. Toir itu dari kata toirun, apa? Burung yang terbang. Kalau terus nanya. Jadi kalau sampean tanya kenapa ini dipelajari Khadori, Safari, Laili, Nahari, Saifi, Sitai dengan otoritas seperti itu, maka kemungkinan ulama salah itu kecil karena jadi misalnya gini, Rasulullah itu suka dahar daging, ya sudah kita tafsirkan hanya ada momen di mana Rasulullah itu suka dahar daging. Rasulullah itu sering lapar, ya maksudnya ada momen yang Nabi itu milih lapar. Rasulullah itu suka dahar, ya ada momen yang Nabi itu suka dahar. Tanpa itu nanti makna hadis itu kacau semua. Apa? Kacau semua. Karena makna hadis itu otoritasnya itu terserah kita. Maksudnya terserah kita gimana? Misalnya begini, awas rungokno, awas sekali salah setengah kafir. Mesti kafir swasta, betul kafir tenan. Nggak, coba misalnya begini, enggak ini saya bedai. Wes akang alillah alhamdulillah. Ittaqu waha, ke nama anak nih, coba ndak jawab saja. Ittaqu wadiya sira kabeh. Takutlah sama Allah. Dengan cara apa coba? Wah, aku mbek Allah wedi terus kabeh melayu menghindari Allah. Tapi lafadz yang sama dipakai ittaqun nisa, takutlah sama perempuan, sama istri. Serius, wis takut ora usah dikongkon wis takut. Ada lagi misalnya nyuwun sewu ittaqul hayyah, kamu takutlah ular. Ittaqul faqra, takutlah sama kefikiran. Sama-sama kalimatnya takut, tapi tetap proporsional sesuai makna yang terkait. Ittaqullaha bitaat, takwalah Allah dengan melakukan taat. Justru takwa kepada Allah itu kita harus menuju Allah. Ya saya ulang lagi ya. Takwa kepada Allah itu justru harus menuju Allah. Sehingga monggo mriki, tafadhol mriki. Mboten niki sami. Iya, saudara antum ini. Saya ulang lagi ya. Lafadz itu akan proporsional sesuai konteksnya. Dan ini para pendengar harus tahu. Misalnya saya ulang lagi ya. Ittaqullaha, takutlah kepada Allah. Apa artinya kita menghindari Allah? Kalau kamu takut ular, takut perempuan cantik, kena fitnahnya harus menghindar. Kalau takut Allah, kalau menghindar kan malah salah. Makanya di Quran ada ayat gimana? Wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Ada 3 sahabat yang melakukan kesalahan, yaitu takhalluf anil jihad. Beliau terlambat mengikuti perang Tabuk. Singkat cerita dineng Kanjeng Nabi sampai 50 hari. Semua sahabat
diperintahkan Nabi jangan omongi dia. Hujron dineng. Sehingga ketika dineng itu mereka sudah selesai hidupnya. Ini disebut wa alas salasatil ladzina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa dhannu saat terusnya itu sampai wa dhannu alla malja'a minallah illa ilaihi. Ketika dineng Nabi, dineng sahabat, wah entek uripku. Bareng ngrasa entek uripe terus beliau iktikaf di masjid, bahkan menyancangkan diri, mengikatkan diri di tiang masjid, dan dia berjanji semua hartanya diamalkan, semua hidupnya diibadahkan, dan dia mengira sudahlah saya tidak bisa lari dari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi unik kan, takut Allah itu artinya apa? Justru harus mendekat. Kamu takut kiai, semua kiai kita hormati. Kita hormat sama Mbak Arwani, Mbah Mun, hormat sama Mbah Hasyim Asy'ari. Tapi hormat kita, takut kita malah kalau ada kiai ngaji kita mendekat. Tapi kalau takut ular kubra, harus lari. Nah, sama-sama kalimatnya takut. Nah, bayangkan kalau makna di Quran seperti ini tidak oleh ahlinya, betapa salahnya. Sama-sama kalimatnya takut. Tetapi dengan banyak pengetahuan yang musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kita tahu proporsi ittaqun nisa kayak apa, ittaqullah kayak apa, ittaqul hayah kayak apa. Cinta juga gitu, cinta kepada Allah kayak apa, cinta kepada Rasul kayak apa, cinta kepada perempuan kayak apa, cinta pada teman kayak apa. Semuanya redaksinya juga hub, mahabbah. Tapi orang akan proporsional. Makanya ulama itu kalau ngendikan lafaz yang sama itu ditafsiri beda-beda. Misalnya gini, yang paling terkenal, nak kira atau krungu ya kebangetan. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Wassalat minallah ar-rahmah wa minal malaikah istighfar wa minal adami tadarruun wa du'aun. Coba, Allah itu kan di atas Rasulullah Muhammad. Apapun hebatnya Kanjeng Nabi kan di bawah Allah. Berarti Allah di atas Kanjeng Nabi. Maka ketika ada ayat gini, innallaha saat temen Allah Ta'ala yusolli misalnya, maca sholawat sopo Allah, masa macane sholawat Allah mending ini Allahumma sholli ala Muhammad, loh Allah dhewe kok muni Allahumma terus piye kan gitu, paham ya? Tentu redaksine Allah ya usolli ala Muhammad, saya menambahkan rahmat kepada, ya langsung jadi usolli ala Muhammad azidu alaihi rahmatan, saya menambahkan dia tak kasih rahmat. Wa minal malaikati istighfarun, ketika seorang malaikat disebut membaca sholawat kepada Nabi, artinya malaikat memohon kepada Allah supaya menambahkan sholawat atau istighfar. Nah kita ini kan wong sombong, kita semua ini nak wong sombong, nak dongakno Kanjeng Nabi, wong kowe dhewe nasib ora jelas kok dongakno wong sing jelas. Ya demen diguyu malaikat. Ya Allah, tolong ya Rasulullah itu jenengan saake ini nak ora bahaya kafir iku. Maka ketika kita baca sholawat kepada Nabi itu bentuk tadarruk kita, bentuk DPDP kita. Ya Allah, jasanya Nabi yang begitu banyak, saya tidak mungkin membalasnya. Sehingga urusan balas membalas budinya saya pasrahkan jenengan. Sehingga sholawat dari kita itu pengganti doa jazallahu anna Muhammadan bima huwa ahlu. Balaslah ya Allah Rasulullah Muhammad dengan status yang beliau miliki. Karena kita ini utang jasa tapi tidak berkutik mau balas pakai apa. Sehingga sama-sama sholat. Minallah maknanya pemberian, dari malaikat maknanya istighfar, dari kita maknanya tadarruk. Semuanya katanya sholat. Jadi makna itu pasti ada proporsinya. Ada apa? Proporsi. Dan itu lama tahu. Sehingga kemungkinan salah itu kecil karena dari awal dianalisis tadi ada ayat khadoriyah, safariyah, lailiyah, nahariyah. Sehingga detail. Nah barokahnya ngaji ini kamu kemungkinan mufassir ulama dulu salah itu kecil sekali karena tadi terhitung. Bahkan per kalimat itu terhitung. Sampai ada guyonan ulama kalau kamu ingin tes doktor tafsir itu ada satu kata, sak kalimat, ora sak kalam, sak kalimat yang diturunkan Quran. Itu ketika ada ayat wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Dhisik waqaf. Minal aswad itu waqaf. Sehingga sahabat itu kalau bulan Ramadan, kalau malam-malam dulu kan tidak ada listrik. Itu di pintunya Kang Ali, di pintunya itu dikasih benang hitam sama benang merah. Jadi agar jimak bojone didelok.
Orang ketok ijek oleh berarti kan gitu. Kok orang ketok ijek oleh. Mangan ya gitu, mangan tengan mangan nginceng neh. Oh, orang ketok berarti. Karena ukuran menjadi gak boleh makan minum itu apa? Sehingga benang hitam terbedakan dari benang putih dalam pandangan mata. Ya begitu terus. Ketika Rasulullah dilapuri itu, dilapuri wong salah paham mau do masang apa? Benang. Menurut santri sing nakal benangnya cilik benang ketok-ketok. Nak benangnya gede kan gampang ketok. Akhirnya Jibril teko, orang ngono mat maksudnya umatmu salah paham. Iki aja ana sak kata surung tak turunno minal fajr. Jadi minal fajr itu satu-satunya contoh ning Quran sing turun mau sak kalimat tok. Jadi Jibril kok langit medun ning bumi, iku mau nggawa minal fajr. Ya sak akeh ya kok langit tok bumi mau nggawa apa? Minal fajr. Iku Jibril mau turun apa? Minal fajr. Satu-satunya contoh Quran turun sak kata, sak kalimat, ora kok apa? Sak kalam rak musnad sampai musnad ilah. Saya teruskan malih ya. Jadi kemungkinan para ulama salah itu kecil karena tadi sanatnya musalsal ila Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai ketika ayat itu dibaca Nabi saat di rumah Sayyidah Aisyah, temanya adalah pembebasan Aisyah dari tuduhan apa? Zina. Terus peristiwanya sama siapa, tuduhannya siapa, yang menuduh siapa, itu detail sekali. Yang menuduh adalah orang-orang munafik. Terus Sayyidah Aisyah tersiksa karena omongannya si A, si B. Ini detail sekali. Nah, barokahnya detail itu kemungkinan salah itu kecil. Andai kan itu tidak detail, maka orang akan menafsirkan ayat dengan maknal am, dengan lafadz am, dan itu bahaya. Misalnya lafadz am gini, innal insana lafi khusr, semua manusia pasti getun. Mosok Rasulullah masuk lafadz innal insana, masa para nabi, para wali masuk innal. Tapi kalau kamu tahu bahasa Arab kan alil ahdi, al itu untuk makna takrif, orang tertentu yang kelakuannya tertentu itu lafi khusr, sehingga proporsional. Apa proporsional? Makanya ketika ada ayat misalnya gini, wa anni faddaltukum alal alamin, Bani Israel didawi pangeran, saya memuliakan kamu di atas seluruh penduduk dunia. Semua mufassir mengatakan karena umatnya Rasulullah adalah umat terbaik, kuntum khaira ummatin. Tapi kenapa Bani Israel dikhitopi wa anni faddaltukum? Oh begini, ala alami zamanihim, apa? Ala alami zamanihim. Bani Israel adalah penduduk terbaik di eranya atau di masanya. Kenapa begitu? Karena ada al. Apa? Ada? Seperti begini ya. Mbak Arwani itu yang terbaik di eranya. Tentu beliau kan nggak akan merasa lebih baik ketimbang Mbak Munawir karena gurunya. Mbah Mun terbaik di eranya tentu dibanding kita-kita. Kalau dibanding Mbah Zubair sama Said Abdul Al-Haddad terbaik. Tapi kan nggak mungkin beliau kerja dibandingkan sama Faqih Muqaddam, sama Habib Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Semua ini orang-orang terbaik tentu kita tafsiri di eranya. Karena mesti beliau-beliau punya senior. Paham ya, jelas ya? Sama lah. Ketika wa anni faddaltukum alal alamin, Bani Israel dikhitopi gitu, alami zamanihim, bahwa Bani Israel lebih utama hanya dibanding apa? Orang di eranya. Tidak mungkin mengalahkan umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena umatnya Nabi kena status kuntum khaira ummati. Ya jelas ya. Jadi, nah, siapa yang tahu proporsional ini? Lagi-lagi ulama. Jadi ini penting, ulama ini penting. Sama ketika Rasulullah itu nyuwun sewu ya mau berteman orang-orang kafir, itu ulama yang tahu bertemannya apa. Karena Rasulullah tidak punya hadzun nafsi, bertemannya adalah tatmi anil Islam, supaya menyenangkan mereka masuk Islam. Tolaban li imanihim wa toma'an li imanihim. Tapi nak sing akrab sampean, oh paling untuk servis sih, gak butuh Islami, butuh duit. Kan nanti terserah. Sama-sama dohire itu mau berteman, tapi kan beda orang soleh sama ndak. Aku bolak-balik nyontono gampang kasus wong itu. Ana wong soleh ngekeki dhuwit rondo ayu. Wis pikirane nulung. Tapi nak wong dolim ngekeki dhuwit mesti pesen, mbok pesen apa ora ora. Jadi sama, perilakunya sama-sama memberi. Tapi orang soleh sama orang fasik selalu beda. Makanya Allah nak ngendikan itu sederhana, dan ini sangat sederhana tapi sangat dalam.
Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqo. Sama. Lho coba kiai sama orang fasik ya ramah ya lomo. Enak menawa gelem dadi apik. Antar wong fasik ya sayang ya lomo ben kena dadi anak buah ben gelem ngedaro narkoba. Lomane padha pemberiannya sama. Sing kiai memberi ben orang ini jadi baik, sing badan narkoba memberi ben gelem dadi anak buah. Memberinya sama. Perhatiannya yang beda apa? Niatnya, karena tidak akan sama. Afamangkana mu'minan kamangkana fasiko. Lah saya ingin Quran itu dibaca seperti ini sehingga kualitas maknanya terjaga. Karena bawa koyok kue terus diterjemah, apakah orang mukmin sama dengan orang fasik? Jawab tidak. Itu bangunnya apa ujian masuk madrasah aliyah. Bocok orang karu-karuan paham itu. Jadi sing detail ya, ngaji Quran sing detail. Jadi afamangkana mu'minan kamangkana fasiko. Makanya Rasulullah nanti ngendikan, dan hadis ini saya pegang betul, jangan geman salah faham sama orang soleh yang alim, karena motifnya pasti kebenar meskipun dohiri salah. Terus Nabi ceritakan, habrun min ahbari Bani Israel, dulu itu ada orang alim dari Bani Israel, itu orang soleh sekali, alim sekali, tapi ketika beliau sodakoh itu dikasihkan sama maling. Fatahat dasan nas, orang geger, orang alim sodakoh mbek maling. Kemarin Kang Ali santri radikai malah maling. Kontroversi belum selesai, hari kedua dikekno lonte, dikekno wong nakal. Geger meneh. Ini orang alim kok malah ngamaling lonte. Geger. Geger belum selesai, hari ketiga dikekno wong sugih. Jadi 3 hari itu keliru terus. Tapi beliau orang alim, orang ini dipuji Nabi. Kata beliau begini, wong nganti dadi lonte iku kepen golek duit. Jadi wingi ku tak kei, dok, kowe Pak dadi lonte golek duit iki tak kei tapi ora usah dadi lonte. Fala Allah antas ta'ifa, saya memberi itu supaya dia enggak jadi nakal. Beda enggak ambek wong fasik sing ngekei duit. Ayo beda ta ora? Ora. Terus yo pesan cerita. Terus copet itu dikasih, ditanya. Kenapa kamu ngasih copet? Lah ya copet nganti nyopet golek duit, cung ora usah nyopet ya dina iki tak kei. Biasanya sedina untuk piro cung misalnya? Ya 500.000 wis kei 500.000 ora usah nyopet. Artinya apa? Sama-sama bentuknya itu ngasih, tapi motivasinya B. Sing paling sinis terakhir, wong sugih dikai. Wong sugih ya bingung, "Mbah ya iku lho sugih mbok kei duit." Lah nganti kowe medhit, iku ora saking senenge duit tak tambahi. Akhirnya isen sugih. Makanya masyhur itu. Jadi artinya gini loh, wong alim ora iso dipadakno wong. Makanya ketika Rasulullah SAW berteman dengan Nasara Najron, sampai Nasara Najron sowan ke Nabi konsultasi tentang agama. Terus bagian riwayat Nabi menghormati mereka. Itu beda dengan kita. Kita seperti itu nggak boleh niru-niru amat karena konteksnya beda. Kekuatan kita, iman kita dengan Nabi itu beda. Tapi tetap ini menjadi hukum, siapapun boleh menganalisis sesuai fahamnya masing-masing, tapi tetap beda. Saya ulang lagi, tetap beda. Karena tadi misalnya ono wong alim soleh terus senengane mulang rodo-rodo ayu, ya kita harus husnudon. Paling banter sangka bodoh dadi pinter, sangka nakal dadi solihah, sangka kedonyan dadi eling akhirat. Ya motif utamanya seperti itu. Senajan kok akhirnya kecoba hamdari terus ono sing diwayo, ya tetap halal kan diwayo. Tapi kan motivasi utamanya itu bahwa para janda ini harus lebih baik. Makanya nenggone dibak ning manakib, nenggone dibak berjanji wayamsi ma'al armalati. Di antara sifatnya Nabi itu mau mengajarkan beberapa janda. Karena mereka kasihan. Tapi nak sing mulang sampeyan, sing mulang hamdani, sing husnudzon iku sapa? Husnudzon itu kebodohan. Karena terus eling dene sing ayu iki sing elek iki. Dadi ora penting iku paham ta ora, sing penting dene apal apa? Oh, itu kan ngeri betul. Maka ini penting saya utarakan. Jadi Allah nak ngendikan itu sebenarnya sederhana, tapi maknanya jauh. Afamangkana mu'minan kamangkana fasiko. Saya itu merasakan, saya kemarin 7 hari di Korea. Itu 2006 banyak santri Korea ngaji saya yang pas perainan.
Kenapa saya yang diundang? Sebenarnya saya itu nggak diundang. Mereka minta saya ngaji, beberapa kali sudah ngaji di Indonesia, terus mereka minta sekali-kali Gus ngaji di Korea. Aku ya bilang gini, tapi waktunya terserah aku, ngatur kiai dosa. Nggih Gus, pokoknya terserah jenengan. Mereka mintanya 1 bulan di Ramadan. Bangunnya pondokku kan tutup. Kiai sewa kira. Sak wulan Ramadan bisa. Akhirnya saya minta seminggu saja. Uniknya apa setelah saya di Korea? Tahun 2006 tukang Ali Imran itu mereka ngaji saya di Jogja. Delalah saya pas nerangkan ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Wahai orang-orang yang beriman, jaga diri kamu secara baik-baik. Setelah kamu menjaga kebaikan kamu, setelah kamu menjaga iman kamu, setelah kamu menjaga konsisten istiqomah kamu, la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Orang sekeliling kamu sesat enggak masalah. Kamu hidup di Jakarta enggak masalah, di Hong Kong enggak masalah, di Thailand enggak masalah. Yang penting kesehatan kamu terjaga. Itu mereka terinspirasi. Itu satu-satunya ayat Gus yang menjadi kita nyaman hidup di Korea. Ustadz-ustadz di sana merasa nyaman. Enggak apa-apa kita dikepung orang ateis, dikepung orang macam-macam. La yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Akhirnya dikenang, nasihat saya itu dikenang. Akhirnya mereka sepakat ngundang saya, semua guru-guru, terus tak ijazah itu. Ya sudah, Korea itu bumi ateis, bumi di sini tuh nangis semua karena lama nggak dipakai sujud. Padahal lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi, bahwa memuji Allah itu harus memenuhi langit dan memenuhi bumi. Nanti kalau orang Korea nggak ada orang Indonesia, bumi ana sing lodang. Jadi didelok malaikat kok dhuwur, ini kok lodang karena nggak ada yang sujud. Tapi baru kayak dikepung TKI 49.000 dan itu separuh lebih sholat. Sholatnya keren pisan, kadang ning Thailand, kadang ning gone. Karena kalau pas kerja itu waktu sholat disamakan waktu jeda 5 menit ke kamar mandi. Jadi rata-rata sholatnya itu pas di kamar mandi. Lucunya kalau mereka sedang baik nawani gini, apa tak belikan patung juga? Karena pernah ada orang TKI sholat itu dincengin ngisor gitu. Mereka aneh, ada sembahyang kok tanpa patung. Karena tahunya mereka ya namanya sembahyang pakai patung. Jadi betapa mereka nggak kenal sekali sama Islam. Dan itu pertama kenal barokahnya orang-orang Indonesia. 49.000. Nah sekarang udah bikin masjid, udah apa, terus ada yang ngontrak masjid. Jadi masjid itu unik. Kadang lantai 1 gereja, lantai 2 bar, lantai 3 masjid. Jadi saya pernah ngaji bab itu mau ke masjid ngelewati gereja dulu. Dan di masjid gambarnya salib. Karena yang di bawah itu gereja. Lewat situ. Lantai 2 bar. Bar itu lantai 3 masjid. Kadang balikannya masjid dulu bar. Jadi ya nguji iman betul. Teman saya ada yang cerita, saya pernah Gus mau ke masjid, lantai 2 bar sudah kan masuk setengah. Ke masjid apa di sini aja ya? Tapi ya tadi, makanya kita semua syukur betul umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dikawal Quran ila yaumil kiamat. Jadi yang dikawal Quran bukan orang Kudus saja, bukan orang yang daerahnya mayoritas Muslim saja. Termasuk orang yang di Korea, di Uni Soviet juga dijaga Quran la yadurrukum man dhalla idza tadi. Saya punya dokumennya ya, orang-orang Rusia Kang Ali ketika Uni Soviet itu mengkooptasi 100 tahun. Itu orang-orang Islam turunan Uzbek, turunan Syria, turunan Arab. Itu kalau ngajarkan tauhid itu di basement, di bawah tanah. Karena mereka dipaksa menjadi komunis. Tapi Allah itu maha kuat. Allah huwal qawi, Allah itu zat yang kuat, gak terkalahkan. Mereka selalu ngajar anak-anaknya di bawah tanah untuk ngajarkan tauhid. Dan doa mereka didengar Allah. Akhirnya Uni Soviet hancur menjadi negara persemakmuran. Tapi sekali menjadi negara persemakmuran langsung menjadi negara Islam, yaitu Ceknya Uzbek Tajikistan. Laukanu khina kufrihim tidak belajar Islam maka tidak bisa mendirikan negara Islam. Tapi karena mereka ketika dikooptasi Uni Soviet tetap belajar Islam, sehingga pertama merdeka langsung negara Islam. Andai kan mereka sudah meninggalkan Islam secara pelajaran maka tidak bisa mendirikan negara Islam. Tapi mereka ketika dikooptasi tetap belajar Islam meskipun sembunyi. Sebenarnya itu jenenge la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Jadi orang sekeliling kamu sesat gak masalah, asal komitmen kamu sendiri tercerahkan atau mendapat hidayah.
Nah, saya itu ingin ya Quran seperti ini tuh mancep neng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi eling-eling ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Jadi kamu tidak usah takut zaman. Kayak apa Jakarta? Jakarta kata orang banyak kota maksiat gini-gini. Itu tidak benar. Banyak orang-orang alim. Siapa yang nggak ngerti Habib Mundir di era modern? Sampai Majelis Rasulullah besarnya juga di Jakarta. Siapa yang nggak ngerti keluarga Kuitang? Orang-orang alim yang non Habaib juga banyak. Dulu ada Mbak Syafi'i, sekarang ada Pak Sukron Ma'mun, Pak Nur Iskandar. Banyak teman-temannya bapak yang alim di Jakarta. Santri saya yang Jakarta ya banyak. Muhibin saya Jakarta ya banyak. Karena ketika orang itu baik, itu la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Uni Soviet kayak apa dikjayanya? Ketika mereka hancur, malah mereka akhirnya yang hancur dan berdiri negara-negara persemakmuran dengan asas napa? Islam. Jadi gue ora usah khawatir, wah iki negara Indonesia rusak tauhid kudu dihancurno. Wah, apa-apaan gak tau ngaji, yakin gak tau ngaji. Agama ini akan dijaga Allah ila yaumil qiyamah. Jelas dawuh Nabi la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq la yadurruhum man khalafahum. Sebagian riwayat la yadurruhum man nawa'ahum. Agama ini kata Nabi selalu umatku ini ada pembela-pembela kebenaran ila yaumil qiyamah kata Nabi. La yadurruhum man khalafahum, dan umatku yang bela kebenaran ini tidak akan terkalahkan oleh orang yang menentang mereka. Dulu ketika kita kecil, pengajian kudu lapor Polres, mubaleke di data, iya bener ya nih. Saat ini pengajian rasa diundang Polsek dorau. Bedanya kan jauh sekali. Dulu kan kayak kesulitan, sekarang kayak apa? Padahal kualitas ibadah kita mungkin hebat, udah mungkin mesti hebatnya wong dhisik-dhisik. Tapi agama ini dijaga Allah. Nah cara kiai-kiai sing tasawuf dhisik digawa Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir Jilani. Iku agama mlaku. Berhubung agama diurusi pangeran, saiki digawa mudin ya mlaku. Mergo sing ngurusi pangeran. Cara sing ngurusi manusa agama iki wis tutup. Mergo sing gawa trimo mudin. Tapi berhubung dijaga pangeran, sing gawa rodok-rodok pidol wis tetep mlaku. Jadi Hamdani wis tetep mlaku. Ya memang Allah Ta'ala sudah janji la tazalu ta'ifat. Ini dawai kanjeng Nabi. Dawai kanjeng Nabi tentu semakna dengan wahyu. Karena apa? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jadi dawai Nabi la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq la yadurruhum man khalafahum. Jadi umatku akan selalu ada yang membela kebenaran dan tidak akan terkalahkan oleh yang menentang. Tapi syaratnya tadi loh ya, syaratnya seperti di Quran tadi, idza tadaitum. Kalau di Kudus bar bisa rame, tapi nyatanya pengajiannya Ki Saroni ya bisa rame. Artinya kebenaran itu nggak pernah kalah. Coba saya sekarang hitung saja, konser dangdut sama sholatnya Habib Syekh, pendatangnya banyak mana coba? Tetap menang Habib Syekh. Sekarang orang yang di bar sama ngaji Jumat pagi banyak mana? Banyak banget. Artinya kebenaran itu selalu menang. Lah repotnya kadang singgo kebenaran itu hitung-hitungan. Tak rewangi ini untuk opo, itu mulai masalah. Kalau yang bawa saja sudah ada ikhlas itu mulai. Asal yang bawa ikhlas, insya Allah tetap menang kan? Bang tuh paham ya, orang saya tersinggung ya biasa wae saya. Jadi artinya Allah menunjukkan kebenaran kan sesuatu yang nggak menarik itu sebetulnya. Kok menarik piye dong? Kiai ini wis lanang, jenggoten, briwoken, anak dulu artis kan karuan, sing disawang ayu. Lagi misalnya Khadrowan sing Hamdani Ali delok kok ngaji gini sing guri delok Hamdani itu untuk apa ya? Tapi yang menarik wae. Ya coba Vatikan, saya punya temen itu pernah main di Vatikan. Itu kan menarik, ada gondola, orang Eropa itu cantik-cantik, cek katokan cekak. Wajar lah kalau menarik. Tapi masih kalah dengan Ka'bah. Ka'bah wis kotak, pinggire wong brewok cobaan. Tapi wong mukjizat. Iku wong ya wedan tenan mara Ka'bah. Edan seneng banget, ora edan basa Jawa, basa Arab. Cara wong Jawa nak darani seneng banget itu basa apa? Coba. Justru itu ketok mukjizate Ka'bah. Lah ya kalau orang ke Vatikan kan menarik, wajar kan akeh wong ayu, terus sungainya indah. Mara Ka'bah saja. Terus kotak ireng pisan. Ngono wong Arab-Arab. Wotok-wotok kadang dituwakoi. Wah,
Tapi wong Ka'bah iku keramat. Daya tariknya ya luar. Lha umpama nuruti teori sosial, Ka'bah itu menarik enggak? Coba sampe jawab. Ini justru iku keramate. Kiai yo ngono, wis watuk nak mulang ra enak. Wadang mulang saking sepuhe ngidang itu. Tapi sing ngaji yo wae. Ana cah nom wis jaga penampilan, jaga image, berhubung niate rapati ikhlas. Lah wong yo ora seneng. Dago wong itu. Dadi pancen agama iku mesti iso jaga agama mau ikhlas tok mun ngandel kula. Karena wama umiru illa liya'budu wa mukhlishina lahuddin. Jadi agama ini hanya bisa dijaga oleh apa? Ikhlas. Dilatih, carane ikhlas piye Gus? Aku dhewe latihan kok takoki. Tapi sementing yo cuma latihanku wis suwe, dadi kemungkinan wis sukses. Ya niki fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Was Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugeng. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Was Al-Qarni niku api-apike dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini mergo ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sementing seneng kiai, sementing golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Lan masuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini ra dilakoni tapi semangatnya men apa? Sowan. Ini pelajaran Was Al-Qarni. Dia ini rasuan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah api kiai ora kok sowan kiai, sowan nomor 2 3 satu. Lani masyhur ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad derekno jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fi ma fajahid, kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdhalul khalqi, itu saja bisa mewajibkan, menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kok kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo ndak bisa, wong sing jihad nderekno Nabi wae. Saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema ini saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang anggap wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir njen parah tenan. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku yo mate Nabi kudu sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati terus sowan kula Gus ibu kula pun mati terus kula ge muntak kathah. Nek kathah apa? Nggih ngrumat Gus lumpuh macam-macam kula ngrumat muntak. Terus piye? Ya men duit kula ge terus kathah. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye terus maksudnya perasaan terus piye? Nggih ngoten. Padahal ate kula terang. Kowe iku lan kapitalis iki. Ngrumat ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti ke kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamal ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat aku serah terlari nangis kok ngenteni diwarai. Mestine nek kowe iku wong akhirat seneng ngapiki wong tua kan apik. Durasine tambah panjang tambah. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, yaitu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo lempar. Nah ngentekno duit ra wong tua, tok masuk kowe sehat ngentekno duit. Lah kene rokok ngalung itu dengar-dengar kok ora ngentekno duit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau kurang ngentekno duit. Soal ngentekno duit aku diwong lor, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik nggih. Ini biasa ya. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten. Kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami.
Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh, berarti masyarakat nang ngurmati gue di istilah nontek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kayak yang dikani Imam Ghazali, nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Kalau saja kok rugen kalong piro ben? 50 kan? 50. Misalnya swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure swidak tahun saiki lagi kalong 10. Mestinya kita sing hormat cah cilik, cok umur lagi kalong swidak aku kalong. Tetapi kita istilahnya umur kita tambah. Mestinya istilah yang benar wa umri naqisun fi kulli yaumin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50, berarti sudah kurang 50, tinggal 10. Saya kan tak takok, umur swidak sebelah konis 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak gitu. Nah istilah ulama dhisik ku umri umur ingsun niku naqisun niku kurang fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina. La madzam bi dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku. Nah saiki wong gak kan istilah iku umure iku tambah kondi wong swidak dikurangi 50. Tapi kalau lagi nanti bantah mbek santri kan ora lucu, misalnya kelahiran 2000, terus saya umur 2005 atau umur saya tambah piro? Kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah ngono. Ya sing bantah yo goblok tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambah lah, tapi keyakinane menapa? Kurang. Pantas-pantasé melok-melok goblok wis muni tambah, tapi hatimu pinter maknane napa? Maknane napa? Riyen iki wonten periode kados saya riyen sing alim-alim ngoten niku. Dhisik kok penak urip. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditetir lumpuh ditiliki kanca-kancane, masyaallah jenengan kok lumpuh ngene. Kancane nangis dekne guyu, aku kok tangisi piye. Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayakan delok dangdut. Dhisik ku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok nopo dangdut maksiat. Dhisik ku wong penak. Jadi loro wis dijawab enteng. Saiki iya cok loro iso apa, iso golek dhuwit. Bojomu mak ngamus ngono terus bahasan. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mestine ku nek slumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Wes kali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya bolak pokoknya ora iso kelayaban, no. Di saya kok koyok gampang ya, jadi ulama, jadi wali, jadi daftar uji angin zaman itu kacau. Dieling-eling wow sing kula eling-eling fatwa oke. Kowe nek ana barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid iki kabeh kudu dilakoni fauron. Eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean teng kampus, ana kanca non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, mas saya ingin Islam itu balas saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau misalnya Indonesia gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat. Kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng, pokoknya kudu napa fauron, kudu napa fauron. Bukan dulu terusakan ini. Waminan nasilan iku setengah sange manusa manute wong yakulu kang ngucap sapa man aman nabillah. Aman na iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongnya aman nabillah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya fillah. Mongko nalikane den larani sapa man fillahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam belo agamane Allah. Ja'alam gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa utawa oleh mulosoro manusa ning ndekne ada tegese oleh nglarakno annas lagu maring man ka ada billahi digawe kaya setara siksane Allah.
fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine mindu sanging man. Fayuti aku mongko taat sapa man hum ing anas sing yudunahu. Akhire fayunafik mongko munafik, fayunafiku mongko munafik atau fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Ya nak kiai sing boten fanatik nahwu biasa bacane fayuti hum fayunafiku. Tapi ono kiai sing fanatik maca fayuti aku fayunafiko. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet itu. Dadi ana fa sebab niku sawise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet ndak. Oh, ndak sembulet itu. Boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibetheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni iku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman. Mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in lamu qasam lamu qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin mirobika saing pangeran sira. Fa gonimu mongko entuk gonimah sapa mukmin layaku lan naikine ngucap sapa wong iku mau. Budi fatin buang mimisangi layak ulan apa nun rof ya apa nun rofa litawali nunat krono tompatamanin layak ulunna inna kunna makum wal wawu lantin buang apa wawu domirul jam'i yaiku domir jama wawu layak ulunna ini dibuang aslikan layak ulunanna iltika isadinan krono ketemune huruf mati lho. Inna saat temen kita iku kunana kita makum serta sira kabeh fil iman ing dalam iman fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh na ing kita ngekeki fil mati ing dalam ghanimah fa asyrikuna mongko mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita na ing kita mbagi sira kabeh na ing kita fil mati ing dalam ghanimah qala ta'ala walisa wala in ja'a nasrun mir rabbika awale sana to ora ana sapa apa iku fi alamat dat sing luwe mirsani ai bi alimin dik sedat sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita gitu dadi layak kulunan nganti wawu napa jamak padahal ngarepe wawu napa ja'ala fitnatan nasi nganti napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala ki napa mufrad tapi pas layak kulunan itu napa kudi fami runun rofi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i gene ku biasa mawon inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana ta'ala sapa apa iku be alam iku dat sing wis pirsa bi alimin iki dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalam dadane pira-pira wong alam kabeh iku bim tegese atine wong alam kabeh minal iman seiman ban difakilan nifak dalam mesti Allah iku pirsa walaya lamal naikine temen pirsa sapa Allah ladina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina fi qulubihim kan atine wong akeh walaya laman lan yektine pirsa sapa Allah taala al munafiqina ing pira-pira munafik fa yujazi mongko mal sapa Allah taala al fariqa ini ing kelompok loro walam mutaif lam fil filaini dan filore kulam qasam ini kulam qasam wa qala alladziina kafaru kene kula terangaken iki menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen niku pas Khobab bin Arad terus ada beberapa sahabat niku teng Mekah ya ngene ya. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal sinten? Bilal terus Ammar sinten? Terus Yasir terus Sumayyah sinten? Sumayyah sing Ammar Yasir mbek sinten? Sumayyah niku sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita nih, ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Dia Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Dia
Terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulane ana ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau kalian ini malah ngomong kusuk-kusuk kasus narasi terang bolak-balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong nama kanu fasama napa? Fa nama tuwalu fasama napa? Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Masmu. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng ngene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis yang ning langit itu jenenge napa? Baitul Ma'mur. Iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah, Ka'bah nak ditarik ke atas pas. Tapi Nabi Ibrahim serane slenden. Slender maknane gegere ditemplekno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Mane ngendikane sinten? Imam Nawawi dungo kesunatane madhep Ka'bah, tapi kira sadarane nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dungane Syekh Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngaten iki, sampean madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih, beliau ya donga posisi nggih mboten madhep napa kiblat. Dadi eling-eling nggih sunat iku ora usah bertaruh dihukumi napa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri langsung nggih setelah duduke terus sempurna mboten duduk santai duka Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten, kowe disiksa lagi ngono wae ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng, masih tahu gara-gara iman gak Pak? Digoreng. Nabi ngendikan lagi wa innar rajula raja apal hadise la yudul lahul miksyar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasuquhu shikban wa ma yasuddu dzalika antini dhisik iku ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor tugel dadi loro iku ya tetep Nabi cipta sing terakhir dan sebagian mereka iman terus al-qadu lahu naron wong kafir iku gawe geni ning kubangan. Kaya sing nggo gobong, boten ngobong lho kan batu kowe. Gamping. Pero tanah sing ngobong batu napa? Itu kan kubangan kayune gobot digedhi, malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa? Geni. Wes bariku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno diguyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga. Mulane kadang wong alim jare itu ngamuk ya ono sanate, kowe wae sing ora roh. Mane kula kadang diprotes supaya wong alim jare itu ngamuk, kowe ora roh sanate ngamuk, aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga, wong iman demi iman kadang yo cukup. Iku kadang mung njaluk donga iku faktore kesu. Lha iki sing diceritakno Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Qad was-sama idatil burud wal yaumil wa syahidi wa masyhud qutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis diobong disiapno dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud wis ngono dikepoki diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejet-kejet itu dikepoki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intine ngene lho, iman dhisik iku anane untuk siksa, ono sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Kok menawa nek kecangkeman sanggup kurang tambah elek meneh. Tambah afasul fawahis jorok banget. Zaman dhisik dakwah didukui diancam dipateni saiki dakwah sangoni niku cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek aja nemen. Ngono tok jare nggowo liwal Islam, sing gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni apa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nganti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di
Gak lift juga dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kecet-kecet ning neraka. Jadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kecet-kecet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kuffari hakun alal araiki yang turun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tuger swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Wah hasil akhirnya kudu tetep ero. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kuffari hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kecet. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya hakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabasam. Lane kaya kudu dendam, dadi tanggamu sing nyek kowe fakir apa, kudu dendam. Jebule kaya sing mbun rokok kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu apa? Ana ning dunya dinyek melarat, saiki aku nang akhirat sugih. Misale rugen numpak Ferrari wis tanggane sing nyek ning rokok keren. Jebule walian. Ana kira dinyek melarat, dendam terus nang nganti swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Paham kan ya? Dinyak di bojo elek buktekno kene swarga di bojo ayo. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo wakeh. Coba jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa fal yaumal ladzina amanu minal kuffari napa yadhaku. Maka Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syukur. Wes nyekso cek ndelok pas kecet-kecet diguyu-guyu. Iku sok ben wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso. Eling-eling napa alal aro iki napa yang wong kula terus lagi. Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru sapa wong kafir lil ladziina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anu ta sira kabeh sabilana ing dalan ingsun. Aidinana tegese anut agama ingsun. Wal nahmil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh. Fitibaina nggih manut kita. Hingga ana tamun ana apa khotoya. Wong kafir ya kurang ajar. Wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi. Engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mlete. Wong dene sing salah malah siap nanggung kok. Nek kuno mlete ku ya akeh. Lan Islam kudu mlete sing sumbut ta, mlete tok ora sumbut. Wal amru ta'amaru bimanal khobari kan bimana khobar. Qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoyahum min syai. Wa ma hum lan ora ana te wong kafir iki hamilina kelawan sing gawa kabeh. Gawa kabeh min khotoyahum saking pira-pira salah-salah kufar. Salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamne kufar iku lakadi gunung dene goroh kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna ing dene bakal nanggung sapa kufar asqala ing beban-bebane kufar dhewe auzarum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma asqalihim sertane bebane sing digawa kufar. Dikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita. Ngaten nggih kula warai niki kula niat tak karo pilawah. Sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu. Kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa? Ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu kula baca ya. Dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak gitulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijaluri tulung yo sing ono. Barang ra ono yo iso nulung. Ngono tok. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ra ono iso nulung wong ora ono. Ini ngono tak bulan baleni. Dong sing iso nulung kowe, yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Isu nangis.
Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ikam ora ono. Mikir sesuk. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saya sampean tak bedheki sebenarnya akhirat itu kowe golek misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo koyo ngono bela HAM apa sampeyan ono napa? Sing ono iku apa? Mulane sing wajib bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum gue bela fakir miskin, Islam kota atau bela LSM tertentu itu gak apa-apa, asal itu karena perintah. Misalnya taruh saja ada penggusuran, kamu bela janda di situ yang fakir, gue jual atas nama hak asasi manusia gak wujud. Ini akhirat gue golek ira ketemu alamatnya. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lah berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah, saya kira uang itu dilupakan itu, bela fakir miskin dari atas nama HAM, demokrat, kok lucu, nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren, mergo ora demokratisasi. Nek kok Islam nyebut Allah dari gak napa? Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut, yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka, kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah atau liyane Allah? Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujud deh. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong terima dosa. Begitu juga amale sampeyan, yo iso dilangno wong terima amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu. Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora. Jadi kita warai mulane karena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong sing lafadzna la ilaha illallah tetep di swarga senajan to tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ra wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nang ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal Allah bahasakno. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut piye? Tak balik menang. Tapi aja kulo kena iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok dapat penjara, mbok digundul kritinge pokoke dihukum. Ruhin njupuk duit. Nah Allah bahasa Nabi, Ruhin kawulaku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa dari pangeran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye? Duitku dijual kok jare-jare ra apa-apa. Kafir ke Mus. Manusa aja duwe-duwe. Sing duwe aku pangeran. Kowe kecangkeman. Jika teng kafir mesti batang diamu. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjenengan niku, "Masih ora ikhlas ra ikhlas iki duitku jare pangeran." Jadi pangeran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkarane hak adami pun bisa dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam itu mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam, Ruhin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani bos mbek dulur aja ngono, bebasno wae wong sing dulur itu. Oke. Iku soben sampai ning akhirat lho ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosa ku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso rido.
Lah iya ning donya aja ana bahasa Arab, mungkin nyolong duwe Mustofa. Tapi misalnya Allah bahasa ana biasa ben akhirat. Ruhin kaulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustofa. Berarti ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwe Mustofa. Mereka Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi, termasuk ngamal iso dilangi kan. Justru itu malah enak, ke swarga menamu fadli Allah, namun rahmati. Jadi eling-eling ini penting kalau aturakan. Jadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya gue iling-ilingan. Mulane masyhur ini. Apa wonten wali itu wonten multazam. Kulo iki apal siire. Ana mudnibun, ana muftiun, ana asi. Anta rahimun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satu bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu rada jadab. Gue mau tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu. Nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ora lucu, misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran, jadi cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ora lucu, misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat sabbaha wa salasan wa salasin wa hamada wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in ghufirat dunubuhu wa inkarat istajabatil bakhri. Dosane kabeh di sepuro senajan jumlahe sak untuk esku. Jadi kadang Nabi nang ngekek rojak teng kawulan wis nenggone umat wis sepuro kabeh gitu. Karena cara Allah ya enceng wae. Tapi masalahnya, nak istighfar seneng dosa, larang lafadzno kalimat iku. Umpama nglafadzno iku ora pas 33 mergo sing gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi. Terus kula nu curiga tiyang-tiyang sing wiridan. Kula kesemenge maca la ilaha ping 10.000 jebul suwat. 100 mau suwat sejarah gremono ya wis 100. Beli 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no. Separah. Jadi ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Lain nak iman be iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang Medan ini rumah kotaan ini sing ngaji sing Arab mungkin kertas. Ini yang wujud apa? HP kan di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Benturan itu ada apa enggak? Sampai jauh. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan. Kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono ana. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujudan hakikian niku namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan, ada wujudan i'tibariyan, ada wujudan dzihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam no berkelirukan ya loro. Ini wujud. Jadinya wujud. Terus ketika saya dempetkan, ini jadinya apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah, jadinya iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kok iso boleh ijtima itu rupanya hijau. Iftira. Saya kira orang lagi ngaku-ngaku. Orang mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu enggak lah gak ada kok bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati gue.
Nak bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktornya bela. Mergo iku sing seneng. Lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Malah nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujudnya nanti Gusti ya wis kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Dan wis namanya taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud mesti ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suwak. Nah sekarang orang itu mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensafaati dia. Paham tak maksudnya? Jadi eleng-eleng ini semua wujud wahin. HP kalau begini namanya kumpul istimak. Kalau gini iftiraq. Tapi istimak sama iftiraq ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukpol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, aku iso muni istimewa itu wujud. Barang endi? Kuliah HP, tak jejer jenenge wujud. Lah iya wujude endi? Ya apa jejer jenenge? Lah iya wujude. Apa kumpul itu endi? Ya pet HP, lah iya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada kan? Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mulane cantik itu ora wujud kan. Kuwi iso wae meyakini bojone cantik. Karena sing darane elek iku terakhum ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikek aku ora tulen. Malah ke protes kok saudarane ayu ku merti. Mergo cantik ku napa kan? Iktibar. Enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak kena orang Afrika diperkosa. Kuru hitung buyur. Jare rote udul arep kowe ra gelem. Kono kowe ra gelem padahal. Tapi kan yo aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, kowe delok janggal to ora? Gak jawab ya. Pokoknya kan diperkosa. Ya karena itu nisbi itu kan sing wujud yo kritinge iku sing kakon wujud iku wong Afrika. Ayune empuk, ayu ora jelas. Mane nek darane bojo melek tenang ae iku nisbi ya. Cara kowe ayu berarti apa? Yo, berarti nek wujud itu bojomu, ayu ora itu ora wujud. Namun misalnya sampean bantah kok ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Yo ora roh, pokoke ora roh, pokoke agar beda wilayah yo beda napa? Konsensus. Wong Afrika itu cara orang Jawa mungkin wah iku cemah wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan wong Papua ngiring-ngiring. Kalau kamu lihat orang putih itu aneh, orang kok putih kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah, kok aneh kan? Kesaroi dia putih itu sapi itu semua repot terus malah repot terus. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir terus. Dileng-eleng ya terus. Dan sampean yakin ya, mulane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku dat sing wajibin wujud. Dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqtalu maknahu nek Allah ku enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengahnya kalau nanti didebat ya tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab
Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallaha. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa. Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Mana mau kalau semua sana lo TV, ada seneng mangan, ada seneng turu. Kalau setan pengen kayak was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk tintanya boleh tangi turu ngopi. Bar ngopi tintanya boleh mikir BPKB kan bingung deh. Boleh atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu malah nih uang bingung utang kadang jadi swarga nih. Perkara nih orang mikir Allah. Kalau nak mikir Allah malah kena pikiran setan. Faman khalaqallaha sing gawe Allah itu. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ayate pangeran. Yen iku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang gak wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam, sesuatu yang nihilisme atau enggak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang enggak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa beda? Paham maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan enggak ada dulu mana? Kan dulu enggak ada. Tapi ketika dulu udah ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujur alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Yang ora ono kok jadi. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apa istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi utama Allah nerangno itu sementing wujud sih. Sing jenenge sebab sementing wujud sih. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada set yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada set yang wujud mendahului alam ini. Lah set ini kita sebut Allah. Maksud kul ayyu syai'in akbaru syahadah khulil lah. Paham nggak maksudnya? Jadi gue nak kena penyakit ngono, lagi ngilangi sisi, nak kira iso tinggal ngopi, makanya gak ada dengan tinggal. Sesuai setan ngomongi, setan jadinya sebab itu barang wujud. Nah barang agam tidak ada, gak mungkin jadi sebab. Mulanya beberapa melaran yang gini, wah ya aku beturu. Mana sing gelem dikeloni kan yo kelon, so kan ana gelem ya wis sesuai turu ae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Kemudian setan wedok kan isen roh ora kelambinan. Akhirnya malah rati godo. Mana Kanjeng Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu. Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka sorikul iman. Itu nggo iman apik. Tapi kalau ulang jenengan ke carane ngoten. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliqu min ghairi syai'in amhumul khaliqun. Wali saluna yang bakal den takoki sapa ngake yaumul kiamat ing dalem dina kiamat amal sing perkara kang sapa ngake ya karuna gawe-gawe sapa ngake. Yang diguna tegese gawe-gawe sapa ngake. Ala pun atas Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelantar kok sing bentes-bentesno sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki. Terus tak ini umat boleh reso nyukuri. Ditanya tapi ditanya tauhid. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Kalau takoi. Ben suarga dan rokok ben suarga. Jadi kita dari kiro ketemu orang. Wes nih takoi. Gak jadi rokok ben. Tapi apa takoi orang apa? Tauhid.
Filfileni dan filur. Tapi nak wong kafir ditakoki soalan apa? Taubifin kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Iku nak manane sing ngenyek utawa sing bentes-bentesno apa? Takok tapi napa? Ngece pokoknya semuanya kulo ora takok api-apian. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Taubifin. Angger kue ridho, mergo iku nunjukno kue percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi nak urip pemprotes be Allah matimu protes, kue termasuk wong sing dihitopi Allah, kue aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. Malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai falyatub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasamai. Jadi wong sing ora setuju keputusanku ngendikane pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Lara gawe manggon ndi. Diusir presiden kok jek iso ngomong. Bumine sapa ngusir-ngusir, padha ra melok gawene. Nah diusir pangeran. Bar tenan. Oh. Semain aku mongkono wisat temne sira kabeh badha dalika sause mongkono-mongkono kabeh iku lama yitiuna iku mati kabeh. Sause urip ke mati. Yo bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top yo mati, petinju sing kondang yo mati, para pembunuh yo napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. Ya Abu Bakar tak undangno dokter, engko ben jenengan mari. Takokane Abu Bakar, lah dokter iku mati ta ora jeng sampean nggih mati ya padha wae ya repot. Malah Abu Bakar at-tabib amrodone, dokter malah lara. Tapi yo coba tiru niku ora makom. Takokan kok sih. Kula undangno dokter. Lah dokter iku iso mati ta ora jeng takokane. Nggih mati, Bah. Ya padha wae. Dadi ora usah undang. Mosok nambani wong nolak mati kok dene ape mati? Ya, tapi nganggo ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. Semain aku mongko nulis sak temene sira kabeh badha dalika sause mongkon-mongkono iki urip iku lama itu na ya mati kabeh. Semain aku mongko nulis sak temene sira kabeh ya mal kiamat ing dina kiamat tupasuna iku den tangekno kabeh lil hisab krana hisab wal jazai lan piwales. Walakot kholakna lan teman-teman gawe sapa ingsun faqakum sak duwe sira kabeh sab atoro iko ing 7 pira-pira dalan. Sab samawatin tegese 7 pira-pira langit. Utahe tara iku jam utarikotin jam elafat tariko. Li anaha karena saat temene langit utawa li anaha li annas sama iku turukul malaikati pira-pira dalan lintasane malaikat. Wa makunalan ora ana sapa kita anil khalqi sanging gawe tahta utawa anil khalqi sanging penciptaan to isine makhluk tahta kang isore sama iku ghafilina iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macam-macam ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macam-macam ora tau lali. Lan Nabi Musa nake tangklet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepen tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngeke rezeki wong sak donya. Carane piye, Jar? Terus walhasil Nabi Musa kon nuthuk watu. Watu dituthuk pecah. Kon nuthuk meneh, pecah meneh. Kon nuthuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahe pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya ndek anak bojo, ya damai. Jare Nabi Musa iki ambekane piye? Mangane konti. Terus jare pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso ndek anak turun jare. Kewan sing ning jero watu ni ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji hikam jeneng niki kita korup ketemu pangeran jeng bener. Niku dawuhe Sayyidina Ali, dawuhe sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben wis kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok ten tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misale jeng ben kula mati. Sayyidina Ali jeng ben kapundhut sedanten. Jare sahabat nak nggih guyonan ngene. Misale malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah, ning langit ana Zabarjat. Wah, hebate pol Zabarjat, ana marmer rupane biru, ana giok. Wah, langit hebat, ajaib. Kok ana ning bumi ngono? Kalau langit itu terkenal gone Zabarjat, gone Zamrud, gone Feros, gone batu-batu mulia. Jare sahabat, niki sahabat Sayyidina Ali. Lah ya iku nunjukno apa? Malaikate ditakoki iku nunjukno apa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwilik, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah iku wis ra iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah.
Akhirnya malaikate manuk-manuk iku yo aneh juga, iku yo ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit yo iso diceritani hebat ning alam bumi. Karena malaikat yo ora iso mbayangno gawe nyamuk, ora iso mbayangno gawe cacing. Lha nyamuk yo selingkuh kan. Yo ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine kuwi ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribu urat. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe ku piye? Lho misale ke mbek malaikat cocokan ngono, malaikate mesti gawe. Padha aneh kan. Mulane aku yo ora kepengin ning alam malakut jare sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane kira usah kepengin dadi Abu Yazid Al-Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaane Allah. Mulane jadi Sidina Ali, lah aku ada dituduh alam malakut, imanku ya ora tambah. Ono sahabat takok, "Lah maksud ora tambah piye wong tambah roh akeh?" Enggak ra padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane ya sitok, innallaha ala kulli syai'in qadir jadi Sidina Ali. Mulane lauku sifal ghata mastatu yakinan, mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Lha disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqa nabas Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahu. Terus ya tanazzalul amru sak terusé. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bu. Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Engger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok diceblek ya lha mulane. Mulane nyamuk iku nyokot wali ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan. Tapi nyokoti kuwe semangat, perkarane iki tak dudohno kok malah gak paham. Lha iku disebut innallaha la yastahi ayat riba masalam ma ba'udatan fama fauqa. Pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawa lah. Misale pemahat patung mawon. Mpun contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wes mbok sekolahe ning Amerika Inggris entekno sekolahe. Nek iso gawe patung nyamuk. Wes ora usah nyawa. Mulane pangeran gawe ayate pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede gawe patunge ora usah nyawa, tapi kan gawe patung nyamuk. Kok nganti mati nganggo teknologi paling canggih. Wong bariku ya ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe conto nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing apik digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane paham iki. Nek ndekne nyontono ajaib malam malakut, ndekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ape nyontokno napa? Nyamuk. Nah, Nabi Musa ya ora kurang pasal ini di kenangan nyontokno napa wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham gitu tadi. Mulane niki ajaibe pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mok perkara semut. Nabi Sulaiman niku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut. Napa konvoi semut? Iku pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut iku ngomongno ning anak buahe. Qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu napa wajunudu. He pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat aja sampai kita didak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung ngendek Nabi diarani napa ora roh. Lan fatabas sama dhahikam min qauliha jare Sulaiman. Semut ae bijak kepen nyelametno anak buahe ora tak idai kudaku. Mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja nih." Pindah, jadi enggak sesuai prosedur awal. Pindah. Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman itu nabi tenan. Mikir napa? Keselamatannya napa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nazar. Nak ndekne nabi tenan tak kei hadiah ditampa.
Niku semut itu bentuk nyolong mboten ya ora roh. Pokoke jauh gula sitok-tok. Satu biji gula. Niku disewakno Nabi sinten? Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus didahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Iku Sulaiman. Dadi tahu menghormati hadiah napa? Nak dekne nabi tenan mesti nampa dengan sepenuh hati. Tapi nak dekne nyepelekno berarti gak nabi. Nah saiki kiai iku nak salam tempel sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar. Kula kadang kundangan utawi dikai tiyang dhuwit 10.000. Kadang kan tiyang sebagian daerah penting bagi salam tempel bagi kiai ora kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. Dik duwe iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Duwe iki oleh wong melarat. Dadi nak duwe gedhe nggo jihad, nak duwe cilik nggo ngilangi sombong kudu mbok pangan. Ben eling sebagian daginge anak-anakku dikai wong melarat. Yo kudu eling. Cukup pepen untuk salam tempel 1 juta terus lali sing 5.000. 5.000 kudu dadi daging ben iling-ilingan nak kita tahu duwe daging sing tumbuh saka sedekahe wong napa melarat. Lah sing duwe gedhe nggo jihad. Yo penting mergo nak duit cilik ora kena go jihad entek ning dalan paham ngono. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman niku Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok sila berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora sila berarti dekne nabi. Lah Sulaiman yo nabi mlete. Jan nabi rata-rata nabi raja dia ana mlete. Bilqis nu butuh emas pirang-pirang. Emas itu diadai cara mriki diadai ada sing sae ngoten dibingkis. Bareng bingkis sik diadai ning peti sing apik cek didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa? Kereta kuda. Pokoke posisi emas itu begitu mulya. Nabi Sulaiman nyen nabi raja. Cung. Glodokan jaran iku gawe emas. Terus gon-gon sampah yo gawe emas. Glodokane jaran yo. Cara mriki napa ada jaran lho. Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis gawa emas ning kereta niku begitu terhormat, dikai pita di apa. Jebule roh emas ning gone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah, meriang kan sing gawa dia. Lah yo barang mulyane ngene ning kene. Artinya enggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene digawe ada napa? Jaran. Wis mulai meriang, mulai lemes sih, waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan nanganya irji ilaihim falana tiyanahum bijunudillah libalalahum biya. Dari Nabi Sulaiman sebut ini pas qala atumidunani bimal fama atani wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum afrahun. Lewalem goblok. Iku sebab gawa apa emas? Oleh goblok emas kok mbok mulyakno nganti ngono, mbok angkat ning kereta, mbok bungkus. Emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas ijek seneng, wis go mulih aku ora ana gunane, Mas. Lha iku Nabi Sulaiman, untuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi untuk hadiah semut 1 biji gula ditampa. Marhaban jare kancaku. Lah Nabi Sulaiman lucune meneh iki ora kena mbok tiru. Dene ku anggere esuk iku pejamaah nu anggere pejamaah dhuwur iku senengane ning teras masjid. Golek wong paling melarat ning sing ngenteni jamaah. Terus dekne lungguh. Takoki, miskinun yujalisu miskinan. Aku yo melarat kaya kowe, padha melarat ya jagongan lu piye guys. Padahal sing dijajakan yo rada ngenyek melarat apane kok dunya sampean. Tapi Nabi Sulaiman senengane mendingan. Miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha melarat ya apa jagung. Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira di bawah kemauan Sulaiman itu tawaduke sak boleh jare. Miskinun yujalisun miskinan. Ayo padha melarate ada jagongan ya terjagung. Karena ndekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Ndekne tauhide mantap ora melok duwe blas. Lah kita di duwe 30 juta sak miliar itu ngrasa mlete. Mergo ngrasa wae. Lah iku orang winna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham gitu, ini makome para nabi nu Sulaiman ngoten nggih ora ana pengaruhe, nggih tetep tawadhu. Sampai saking tawadhuin mempertimbangkan keselamatan napa sem. Mane diarani surat namal, surat napa? Dadi nek saiki ana tokoh-tokoh
Sing nyelametno kewan niku saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman klasik kiat menyelamatkan apa? Semut. Dereng enten to saniki LSM sing kiat menyelamatkan apa? Semut. Ora gak tanggung-tanggung wong sakmono iki. Eling-eling mau wis dawuh Sidin Ali lauku sifal ghata mastatu yakinan. Dadi kowe nek ndelok ayate pangeran ra usah ke ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa? Pangeran. Lan jare Sidin Ali aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya roh ayate kekuasaane napa? Allah. Lauku sifal ghata mastatu napa? Yakinan. Wa makunalan ora ana sapa kita anil khalqi saking makhluk apa wae tahta kang ngisore sama iku gofilina lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe cek ning ngisore bumi cek ning ndi wae. Antas kuta ento gugur apa sama alim ngatasi makhluk fatuhlika mongko ngrusak apa sama ing para makhluk. Bal numsikuha balik ngendhalekno ingsun. Manane ngeker yang ngendhalekno ingsun ha ing sama ka ayati wa yumsikus sama antaqo alal ardi ila fitni. Wa anzalamna sama ma bi qadar walam.